bos. Tuh jaminane. Ya. Rono. Ya balik teman. Iya. Kang, dari nih. Bos. Yo. Nih, bos. Aku harus kapan nih sendiri rantai. Kowe nek gak tangane nih jelas blayu engko. Ora bos. Alah aku bolak-balik kapusan. Bos. Nih rantai padak nih wedhus ae. Bene. Pul. Klambi dene sitok ya colong wong. Klambi sing ndi, teman? Alah, klambi mantri putih sing gane tak gawe kalau Pul. Lah sapa sing nyolong? Kalau wong gendeng kok. Lah kok iso ilang iki lho? Ceritane piye? Ceritane iki ngene lho, Pul. Awal kan aku adus nek kuburan gayam to. Heeh. Klambiku tak canele ndek motor. Bos aku mengo lho. Lah kok klambiku digawe wong gendeng to? Lah gak ndek Uber wong gendenge. Coba gak tak Uber to, Pul. Lah terus? Tapi lu sampai kena aku balik. Lah nyapa balik? Gak balik piye? Lah gini keadaan udoe. Sawang wong gak isin aku. Tiba awakmu jadi duwe isin, teman. Raimu kena cah normal padahal wong gedeng. Ya terus umpama awakmu dinas, arep gawe klambi apa? Ya nek sementara nggih klambi biasa sik, Pul. Bajal aku tak dilanin Pak PI. Arep golek apa rono? Mbok menawa to, Pul. Nek kono jane lungsuran seragam, aku tak njaluk. Kere. Mantri ragat. Bene to. Sebenarnya aku iso nyuntik. Oke, Man. Kang. Oh ya kok ora nek suguhane kaya penak ngono kuwi. Maksudnya apa to, Mbak? Sampeyan gak tersane jamu to, Mas? Jamu apa to, Mbak? Ya jamu beras kencur, jamu temulawak yuk kene rasem, Mas. Komplit iki. Ya wis, Mbak, gak apa-apa. Tak jajal. Oke, Mas. Keng, emang ngono. Mbak, tak wangi ya. Mari tak ngabut. Ya, Mbak. Ya yo ngono lho. Walah, tiba iki mung sampeyan to, Mbak. Aku kok malih pangling sampean macak koyo ngono kuwi. Iya ya, Mas. Lah omongi sampean minggu iki nagih, ora moro-moro. Ya sakjane pengen moro, Mbak. Tapi piye neh kondisi motorku lho rusak. Lah saiki ndangsur apa piye? Mumpung petuk. Aku lho jeleke tas Buddha, Mas. Yo nek saiki rong duwe dhuwit to, Mas. Ya wis Mbak lak ngono, sok minggu pisan ora apa-apa. Pul. Lha kok iso kenal karo Mbak iki? Ya jelas kenal, teman. Lah wong Mbak iki lho nasabahku. Iki piye to, Pul? Duwe nasabah cantik kaya ngono. Aku ambek kode. Lah nyapa ngode awakmu? Lah iki mumpung Mbak ndek kene ndak kenal dhewe kono to. Oke, Pul. Mbak, kenalan. Aku mantri Jaiman. Oh nggih, Mas. Kula Ana. Pul. Tanganmu jamu. Ya jelas, teman. Aku jamu. Iki jamu apa, Mbak? Rupane kok kaya pertalit iki. Iki no kunci suruh, Mas. Jamune wong wedok. Mbak, jamu ben kuat nek ora? Ya panggah enek to, Mas. Iki lho jamune, jenenge isu rengat. Hah, Pul? Isu rengat. Jamu apa, Mbak? Maksudnya isuk ngombe sore nih semangat, Mas. Walah, ngono to, Mbak. Tak kira to padha harus ing kono. Ya ora to, Mas. Mbak, lagi sak botol regane piro? Alah 10.000 wae, Mas. Pul, bayar sik ya. Iki duit dijakan tuku bensin, Man. Alah, kok tak ijoli tekan omah. Ngono. Ya, Mbak. Ya, Mas. Mbak. Sampai cek gadis apa wis dibojo to?
Aku 43, Mas. 43. Pol, 43 ya apa toh? Patikai rondo lho, Man. Walah, kita sampean rondo to, Mbak. Mas. Jadi malaman ya Pol, jeneng kok wis rondo. Ayo. Mbak, saya sampean rondo sepirang tahun toh? Ya wis 5 tahunan, Mas. Bayu, ya wis suwi lho, Mbak. Mbak, aku tak takon oleh. Oleh, Mas. Sampean gak pengen nikah toh? Wis gak pengen sih, Mas. Tak menikmati sendiri dulu aja. Ya karepku toh, Mbak. Lek sampean cek pengen nikah, ya aku tak gawe dhewe. Gawe kok katok. Menawa cangkemmu. Mas, iki gak enek susu piye? Terus, Mbak, gak sampe susui sampean gue. Oh ngono, ya wis matur suwe ya, Mas. Iya, Mbak. Mbak, tangan ya. Nggih, Mas. Nggih samane wangi, Mas. Pun Mas, matur suwun, monggo. Nggih, Mbak. Aduh, dan. Jadi karepmu piye tuh, Man? Duit 20.000 dhewe kabeh iki lho. Aku tak jual Pol. Ora perkara dijoline, Man. Masalah iki engko lho. Dige mulih bensine nutut ora. Alah, lutut. Wis ada mulai. Ya, tenang toh. Wis tak omongi toh. Bensinnya gak nutut. Terus piye ki, Pol? Lah kok terus piye? Ya dituntun toh. Nuntun. Padha meduna kok malah nengkreng ae. Wah. Mangkane toh. Kowe aja sok dadi pahlawan. Yo ngene iki akibate. Ngene iki gara-gara jamu isu rengat, Man. Awake dhewe malah koyo ngene iki. Nyapa kok nyalani jamu iki? Ya motormu ki to. Wis lo bensin ae pentek pan gak gawe. Mulai raimu lah nyapa malah nyalane motor. Nah duit 30.000 jakanku bensin malah dikene bakul jamu kok. Ya ngitku to, Pol. Kene ngesakne. Alah kere kemlete kowe iki. Dalan ana pisan kas ngono kuwi. Wes, gak usah gremeng ae we. Kalau bakal bensin. Lah kowe penggawa duit. Masalah kuwi gampang. Ora urusanmu. Bos, bensin. Bos, bensin, Bos. Wah, ya Kang. Keleman mau ngepul. Oh, iya. Piro Kang? Siji, Bos. Bos, aku tak takon sampean jo nesu ya. Tatune sampean kok iso apik lan natune endi Mosok to Kang? Koyo napi. Iya, Bos. Beda karo liyane. Ya, teman. Tenang, Bos. Aku cilik sampai tuwek lho. Lu lagi nemu niki. Tato api gak kena sampean. Ya jelas api to Kang. Iki nek aku nato to kembali ngono lho. Jo layak apik. Ya jelas. Wis, Bos. Ki piro? Biasa 12.000. Lah iki ngene, Bos. Bapakku ki mang kere ning omah. Lah terus? Iki umpama aku mulai jiko duit dhisik to piye?
Wah, ya kudu nggawe jaminan no. Jaminan? Lah jaminannya apa tuh bos? Yo KTP karo STNK ditinggal. Lah yo kuwi masalahnya bos. STNK karo KTP ku katut nang dompet. Ya berarti motormu nggak jaminan. Wah, yo aja to bos. Lah motorku mbok jaminan, lah aku mulai numpak apa? Terus piye iki? Bensin wis kadung tak sokne, mosar tak sedot neh. Lah iya. Wes ngene ya, salah siji kok ndek kene, iki jaminan. Oh, ngono bos. Ya wis aku tak petung karo kancaku sik ya. Yo. Jane sawi petung apa teman? Yo petung masalah bensin iki to. Lah emangnya nyapo? Kok nyapo piye? Rumangsamu bensin iki mengi utang. Walah dibawa bensin ki mengutang to. Lah terus Tenang ya lo, wong iki mesti tak petung. nanti petung piye? Ki ngene lho, Pul. Salah siji awake dhewe kudu karene kene minangka jaminan. Lah saiki sing mulai aku apa kowe sing njupuk duit? Ya wis aku emang tak semule. Kowe ape mulai apa di duit? Gak eman. Lah iya, kowe lho nek dhisik, aku langsung balik. Ya wis man. Tapi jauh suwi lo ya. Gak, paling 10 menitan aku wis balik. Yo. Bos. Kok jaminane? Ya. Rono. Nah balik lo man. Iya. Kang, karene. Bos. Sok. Ini bos. Aku harus dekapak nih sendiri rantai. Kowe nek gak tangane nih jelas blayu engko. Ora bos. Alah aku bolak-balik kapusan. Bos. Ini rantai padak nih wedhus ae. Bene. Oh, wes angel. Pater Jaiman matan picak kok. Urung tau menan kancane. Lagi aku susu dik ini jelas bongko no. Lah nganti wedhus ki mong. Jawaku ki mong tak rantai ben gak mlayu Lah kok malah ilang sak meja nih. Oh, pancen cah asu. Nganti mlayune cah ki mang. Aman gitu ya. Gimana kata angkat sak mejone. Besok belayu aku. Lalu dikembok rantai ini. Aduh, atas Jaiman gancuk nyaran no. Awas no.